Dita mana Dita? Lu tak golek iki sedadane ning kene arek rene. Lah entuk nyuting yang keselak ketinggalan aku. Gondrone iki, ku apa iki? Ning omah kono. Heh? Njuk ana omah. Heh? Omah kono. Oh, gak usah kok. Oh, Dita rene. Dita rene. Ya wis. Halah. Mbak In. Mbak In. Ibu syukur. Ayo. Yo bokongmu, dopeni bokongmu. Okong. Sekarang di tangan jebare ngono. Di tangan. Kayak nyuting. HP ini ki enggak sampean iki HP ono ya. Yo, ember. Kemuran. Nyonya pasan balik rene nah iki. Ya foto aja kono. Untuk kono. Kleru. Heh? Iki lho, San. Delong iki lho cukup ah. Dah lah. Yo tambah. Iya, burine pasane ora ngoni. Ya mangan ngono. Kuwi nek mbok ngono kuwi. Iya. Karo pengen tak yo enak. Terus ngarep wis karek. Oke, belumnya juga empuk belumnya. Oh, tapi empuk. Sik. Hop. Hop sirene, hop R. Kuwi kadung dicari banyu.